الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وحضر جميع الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والأرواح بقية الصحابة والقرابة من المهاجرين والأنصار وجميع تابعين وتابعي تابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة ثم لحضر جميع الأولياء والشهداء الصالحين ثم لحضر جميع المصنفين والمؤلفين وصنف هذا الكتاب شيخ محمد بن محمد الغزالي والشيخ الحمد المرحوم شيخ محمد جمال الدين القاسمي ثم لحضر جميع مشايخنا وأساتذتنا ولحضر جميع آبائنا وأمهاتنا ونوينا كما نوى سلفنا الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kitabu asrariz zakati ay hada kitabun fi bayani asrariz zakati. Utawi iki ku kitab kang nerangaken pira-pira rahasiane zakat. Jalan dadekaken sapa Allah taala Gusti Allah taala az-zakata ing zakat ihda mabanil islami ing salah sijine pira-pira bangunane agama Islam. Wa ardafalan ngetut mbureni sapa Allah bidzikriha kelawan nebutaken zakat as-salata ing salat allati kang utawi salat iku a'lal a'lami luwih luhur-luhuri media utawa gendera. Faqala ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakah. Wa aqimulan padha jumenengaken sapa sira kabeh as-salata ing salat wa atulan padha aweya sira kabeh az-zakata ing zakat. Kita sakniki bahas tentang rahasia-rahasia zakat. Bapak Ibu, Gusti Allah ndadosaken zakat niku termasuk satu bagian dari bangunan Islam. Soalnya rukun Islam niku sing pertama napa? Syahadat. Sing nomor loro napa? Salat. Sing nomor telu napa? Zakat. Sing nomor papat poso. Sing nomor 5 haji. Sing bener langsung haji. Bar poso terus sawah, omah, mobil lagi haji niku sudah nomor piro wae. Sing bener sing nomor 5 mau haji. Lah, teng mriki Gusti Allah menjadikan zakat itu salah satu bangunan Islam. Artinya ketika kula jenengan syahadat, kula jenengan sholat tapi ora zakat niki berarti tiangnya Islam sudah hilang satu. Tiangnya Islam, bangunannya Islam wis ilang. Berarti nek eneng wong ora zakat kuwi diarani Islam napa mboten? Ya diarani Islam, aja terus ora Islam nu ya ora, tapi fasik. Fasik niku nglakoni dosa gedhe. Sampai teng mriki Gusti Allah ngruntutke zakat niku sakwise salat. Zakat niki sakwise salat. Mulane ana 3 ayat sing ora iso dipisah. Setunggal aqimus shalah wa aqimus sing pertama atiullaha wa atiur rasul. Taat to ning Allah, taat to ning Rasul. Ana wong taat Allah tapi mboten taat Rasul batal. Taat Rasul tok mboten taat Allah nggih batal. Ayat sing nomor kalih wa aqimus sholata wa atuz zakah. Ana wong lakoni salat tapi mboten purun ngedalke zakat. Niku nggih nyebabaken salate tawakuf dereng diterima dening Allah. Ana wong ngetokno zakat tok tapi orang nglakoni salat, niku zakate nggih tawakuf. Perkara dua niki saling berkaitan. Sing nomor 3 waskurli wali walidaik. Matur nuwun ning Allah lan matur nuwun ning wong tuwa loro. Ana wong apik hubungane karo Allah tapi mboten sae hubungane karo wong tuwa. Niki hubungane kalih Allah ditutup. Ana wong hubungane apik karo wong tuwa tapi mboten apik kalih Gusti Allah, niku hubungane nggih ditutup. Lah niki saking pentinge zakat, mulane sampai didhawuhke Allah wa aqimus sholata wa atuz zakah.
dirikanlah salat, keluarkanlah zakat. Nek cara makna sing paling penak niku aja keluarkan zakat cah, berikanlah zakat. Soalnya wong Jawa niku rada amuan. Wong kon ngetokno zakat tok ya gabahe ditokno terus dipeme terus dilebokno neh. Maksudnya zakat niku ya diberikan kuwi lho, diberikan kepada yang berhak, ora kok ditokno maksudnya zakatnya dikeluarkan, gabahe ditokke, duwike ditokke terus dilebokne neh. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia den jenengaken apa al islamu islam ala khamsin ing atas 5 syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa iqamis sholati lan jumenengaken salat wa itaiz zakati lan aweh zakat wa shaumi ramadan lan poso ramadan wa hajjil baiti lan haji baitullah man rupane wong istato akan kuwasa sapa man ilaihi maring bait apane sabilan danane. Islam niku didirikan, dibangun atas 5 hal. Syahadat, salat, poso, zakat, poso, haji. Terus nek eneng wong syahadat tok, tapi mboten salat, mboten zakat, tapi wayah Ramadan poso, haji, ngoten niku terus pripun? Utawa ana wong syahadat tok, salat gelem, zakat ora gelem, poso ora gelem, haji gelem. Ngoten niku pripun cara jenengan? Apa kowe malah grup sebelah ora Islam ngoten nae. Bapak Ibu pangapunten, tiyang ingkang iman niku nek nyekseni Gusti Allah niku pangerane, Kanjeng Nabi Muhammad niku rasul niku iman, usulul iman. Pokok wong nek wis maca syahadat iku berarti wis duwe iman. Dene ora salat kuwi fasik, nglakoni dosa gedhe. Aja harani ora iman, aja harani ora Islam. Ya iman ya Islam tapi fasik. Fasik niku wong sing nglakoni dosa gedhe utawa dosa cilik terus dilakoni. Kaya sampean kan ahli nglakoni dosa cilik. Yo termasuk rodok-rodok fasik kaya aku barangan iki. Ora ahli nglakoni dosa gedhe, tapi nglakoni dosa cilik istimrar terus menerus. Iki kok demeneng sampean yo padha karo aku. Lah, wis arani Islam, arani iman, tapi napa jenenge? Fasik. Maksudnya yo nglakoni dosa. Ibarate syahadat, cara Islam niku rangkaian apa yang kita pakai. Cara syahadat niku sepatu, salat niku katok, zakat niku klambi, poso niku desi, haji niku peci, wis urutan lengkap. Ana wong syahadat berarti nganggo sepatu, ora salat berarti gak katokan, ora zakat berarti ora kelambenan, poso desinan, wong sepatonan desinan, ora kelambenan, ora katokan. Lah terus haji berarti apa? Pecinan. Yus gambarane model ngoten niku. Wes utawa syahadat salat tapi gak zakat, ibaratnya sepatonan katokan tapi ora kelambenan, ora sempurna. Makanya nek kepingin kula jenengan sedaya Islami sempurna, ya lakonono rukun Islam, ya lakonono syahadat, lakonono salat, lakonono zakat, lakonono poso lan haji. Wa saddadalan bangetaken sapa Allah al-wa'da ing jan apa nek ngarani ing ancaman. Al-wa'ida ing ancaman alal muqassirina ing atase wong-wong kang padha pepeka fiha ing dalem ninggalke zakat. Faqala mengko dawuh sapa Allah walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim. Walladzina utawi wong akeh yaknizuna kang padha nimbun nyimpen sapa alladzina adh-dhahaba ing emas wal fiddata lan ing perak, tapi wala yunfikuna lan ora padha belanjaaken infak sapa alladzina ha ing zahab wal fiddah fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Iku fabasyir
mongko gawe bebungah sapa sira Muhammad hum ing alladzina bi'adzabin kelawan siksa alimin kang larakaken. Wa maknal infaqi utawi artane infak fi sabilillah iku ikhrajuz zakati ngetokaken zakat. Tiang-tiang ingkang boten purun ngedalke zakat, memberikan zakat niki diancam dening Allah. Dawe Allah walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillah. Wong-wong sing padha nyimpen emas, nyimpen perak, nyimpen bondo donya, tapi mboten purun memberikan zakatnya di jalan Allah. Mongko paringono kabar bahagia tumrape wong-wong kados ngoten niku, dikai kabar bilih piyambake bakal disiksa kelawan siksa ingkang pedih. Berarti tiang ingkang boten ngelampahi zakat niku termasuk melakukan dosa besar yang diancam dengan siksa yang pedih. Mulane monggo jenengan ngedalake zakat. Bapak Ibu pangapunten, zakat niki khusus tumrape tiyang ingkang sugih. Mulane mangke teng bab-bab syarat-syarat zakat diantarane nggih punika tiyang punika kedah setunggal milkutam. Duweke dhewe dudu duweke wong. Nomor loro mencapai nisab. Nisab niku aturan di mana wong diarani sugih niku nek wis duwe nisab. Nisab niku 70 gram emas. Sak gram sakniki 3.150.000. Sak gram niku sakniki pinten? 3.150.000 pun digawe 3 juta wae. Nek sak gram 3 juta ping 70 pinten? 210 juta. Teng rekening jenengan nggih mpun enten dhuwit sak menten. Oh blas, berarti nek blas iku kemungkinan loro, nek gak miskin yo fakir. Lah, berarti nek miskin utawa fakir urung wajib ngetokno zakat. Dalem angsal zakat. Mboten angsal sedekah, angsal infak. Tapi ora wajib zakat. Jenengan tabungane kok 100 yuta saiki iku jek miskin. Prasamu wis sugih miskin. Urung sak nisab kok. Aturan diarani wajib zakat iku nek wis sak nisab. Sak nisab iku batas orang dianggap kaya. Nek urung mencapai nisab berarti loro, nek gak miskin ya fakir. Ini sing ngrumoso cah aku fakir cah. Engko karek totonane, karek aturane. Oh, wong-wong sing ora gelem ngetokke zakat. Lah, duit kula niku 50 juta, 100 juta Pak. Ya ora tahu sak nisab. Nek ngerapi sak nisab kalong neh. Nek ngerapi sak nisab kalong neh. Ya ora zakat lah, ya kudu infak utawa sedekah. Pun kula lajengaken. Kala dawuh sapa Al-Ahnaf bin Qais, kuntu ana sapa ingsun. Ana iku finafarin ing dalem pandan ming Quraisyin saking pandan Quraisy. Famarra mongko liwatan sapa Abu Dzarin Abu Dzar faqala mongko dawuh sapa Abu Dzar Basyir gawe bebungan sapa sira al-kanizina ing pira-pira wong kang padha nyimpen bandane bikayin kelawan kai cos alat sing kanggo ngecos wesi diobong terus ditempelno niku jenenge kai fi dzuhurihim ing dalem pira-pira gegere kanizin yakhruju kang metu apa kae min junubihim saking pira-pira lambunge kanizin wa bikayin lan kelawan dencos fi akfaihim ing dalem pira-pira gitoke kanizin yakhruju kang metu apa kae min jibahihim saking pira-pira bathoke kanizin. Abu Dzar dawuh ngeten niki dipun ceritaken saking Ahnaf bin Qais ketika niku kula wonten pandan saking kelompok Quraisy. Abu Dzar dawuh ngeten, wong-wong sing nyimpen bandane digegem wae, ora purun maringi zakat, boten purun infak sedekah, tapi bab niki zakat. Tiang-tiang ingkang boten purun memberikan zakat, benjing teng akhirat, niku bakal dicos nganggo kae, wesi sing diobong nganggo geni panas. Ing dalam gegere metu saka wetenge. Dadi weteng tembus geger dicos. Lan dicos nganggo kae jitok tumeka bathuk.
Wis ora usah dibayang, iki ora kita, wis ora usah dibayang, iki wong-wong awake ora awake iki. Wong awake wis kulino ngetokno zakat tok nggih. Awake wis kulino ngetokno apa? Zakat. Ora. Iki kanggo sapa iki? Kanggo wong sing ora gelem ngetokno zakat, padahal hartanya empun mencapai nisab, empun tamlik, milkut tam ya nggone dhewe, ya empun haul sak piturute, kok jek ora gelem ngetokno zakat. Weteng tembus geger dicos nganggo kae, batuk tumekane gitok dicos nganggo kae, dicubles nganggo kae. Wis iki ora usah diangen-angen, iki kanggo wong-wong wae. Wong-wong sing ora gelem ngetokno apa? Zakat. Iki rak ya muzaki kabeh to nggih. Muzaki niku wong sing ngetokno zakat. Mustahik wong sing nerima zakat. Lah sing teng mriki niki muzaki napa mustahik? Lho. Kok iso mustahik iki piye? Awake iki kader lho. Oh, OTW muzaki ya, OTW alhamdulillah ya wis duwe niat apik. Muga-muga diganjar. Allahumma amin. Iklam ngerti sapa sira? Pun walihada tasdidilan krana ikilah bangetaken sora dadi iku muhimmati dini setengah saking pira-pira pentinge agama apa al-kasfu buka an asrori zakati saking pira-pira rahasiane zakat wa ma'ani halan pira-pira artine zakat az-zahirati kang pertelo wal batinati lan kang batin. Makane keranten zakat niki termasuk salah satu perkara sing banget pentinge ing dalam urusan agama, penting sangat umpama kita buka, kita bedah bareng-bareng ada apa rahasia dibalik diwajibkannya zakat. Apa ya hikmahe, pentingnya apa ya kok Gusti Allah wajibne zakat? Soalnya wong-wong kapitalis mikire ngeten, wong-wong materialis mikire ngeten. Kapitalis materialis ini gampangane wong-wong medhit iki mikire ngeten. Sing mergawe aku, sing kesel-kesel aku, sing golek duit karipan aku, keringet sing tak peros keringetku bareng oleh duit kok dikekne wong liya. Ini agama macam apa ini? Kuwi pikirane wong medhit-medhit. Dadi sampeyan duwe pemikiran kaya ngono, ya sak labah modern kuwi. Sak labah modern. Biyen sak labah persis kaya ngono. Piye karepe Kanjeng Nabi Muhammad itu? Wong biyen dhewe dadi nabi merdekakno budak, wong-wong melarat kon sugih. Saiki aku sugih, mergawe ku dhewe kok tambah ditarik upeti, ditarik pajak. Ngono. Iku pikirane sapa? Sak labah. Mulane sampean kok duwe pikiran ngono, berarti mirip-mirip sak labah. Kok duwe pikiran sing mergawe aku, sing tak tokno keringetku, sing oleh badhe aku, iki duit-duitku dhewe. Lah kok kon ngekekno wong liya. Kuwi pikiran sapa? Tak labah. Wis aja turun tenan kuwi. Aja turun. Pun monggo kita bedah sareng-sareng hikmah zakat. Wa fi dzalika lan iku tetep ing dalem kasfu fusulun utahi pira-pira fasal. Sing pertama, ada zakati wa syurutiha. Fasal tentang utawi iki iku nekani zakat lan pira-pira syarate zakat. Iklam ngerti sapa sira ana ustune kelakuan iku wajib alamu adi zakati ngatasé wong kang nekani zakat apa muraatu umurin ngreksa pira-pira perkara. Al-awal utawi kang awal iku al-bidaru age-age akibal hauli ing dalem sakwise setahun. Bagi orang yang zakat dan mau melaksanakan zakat harus mengetahui tentang beberapa hal yang sangat penting. Jenengan mikirnya ngeten Bapak Ibu, tolong kita memantaskan diri. Kita sedaya tiyang Islam kok nggih? Jenengan sedaya tiyang iman to nggih? Wong iman iku pantese sugih apa melarat pantese? Oke. Nek wis sugih diwajibno apa jenenge? Zakat. Ayat sing ana pertama ing dalam surat Al-Baqarah, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Terus piye? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum
Yungfikun, wong-wong sing iman kuwi sapa? Wong-wong sing iman karo Allah, iman karo barang gaib, swarga neraka, wong-wong sing duwe bondo berinfak. Yungfikun, memberi. Dudu yungfakun, dudu diberi. Jadi mental orang Islam, mental orang iman itu memberi atau diberi? Memberi. Oke, wis mulai waras iki wisan iki. Soale ana wong pengin diberi wae, berarti imannya dipertanyakan. Berarti wong iman itu mentalnya apa? Memberi, bukan diberi. Oke, mental kita ngono dhisik. Berarti kita memantaskan diri, aku kudu zakat. Lah, wis saiki aja mikir aku ora wajib, wis aja mikir. Sing mustahik, saiki aku mustahik, sok kudu muzaki. Mungkin beberapa tahun wingi awake masih menerima, sok kita akan memberi. Oke, wis. Orang yang akan mengeluarkan zakat harus mengetahui dan menjaga beberapa hal. Sing pertama, tergesa-gesa, artinya ojo ditunda-tunda mengeluarkan zakat sebelum masa haulnya habis. Bapak Ibu pangapunten, tulung jenengan mergawe apa wae niku diiling-iling tanggale, taune, ulane, diiling-iling tenan. Sampeyan percaya kula, sampeyan arep mergawe tanggale dicatet. Kaji Ridho sampeyan ape umroh kae, bisnis umroh kae anu tanggal piro kawite? Lho kok jawil iku piye wong dhewe sing mergawe kok jawil bature? Lho tanggale pinten niki piye? Pak ulange. Oh ngene iki lho. Aja ditiru ngene iki. Lah wong ngiling taune kok ora eling tanggale karo ulane. Dadi ngeten, arep buka toko, buka bengkel, tuku sawah, apa wae sing sifate niku dadi usaha, dadi maishahe kita, biro umroh, biro jodoh sak piturute. Oh, biro jodoh saiki menguntungkan lho tak kandhani. Nggih, klinik ta'aruf menguntungkan. Golek foto akeh wong padha teko, padoske jodoh, ya wis sak paket kok 4.500.000 ngoten. Sekali klik dadi jodone oleh opah 4.500.000. Ruwame sakniki. Sing nganggur-nganggur ndang gawe klinik ta'aruf. Apa wae dicatet ji, tanggale catet, ulane catet, taune catet. Oh, astagfirullah wis sing wis ya wis. Terus sak urunge haul, taune habis. Haul niku napa? Haul niku tahun. Misal awake buka usaha Maret tanggal 13 2002 misalnya. Maka keuntungan umpama toko 1 minggu atau 2 minggu sebelum tanggal 13 Maret, berarti tanggal piro? Tanggal 3 Maret. Tutup buku, jret. Maaf, toko tutup 1 hari atau 2 hari, atau nggak usah tutup. Tapi tim audit kita mendata. Apa sing didata? Siji cash flow. Cash flow ki duit putaran ini jenenge apa? Cash flow. Oke, duit putaran. Setelah itu sing dihitung inventory. Inventory kuwi apa? Barang sing rong payu. Dihitung kabeh. Cash flow-ne dihitung, inventory-ne dihitung, dijumlah. Nek wis mencapai nisab, berarti wajib zakat. Nisabnya di wau piro? 2 juta, 210 juta. Lah, oh iki wis eneng barang-barangnya di total kabeh eneng 200, duit kese ono 15, wis wajib zakat. Carane ngitung 215 dibagi 10 berarti piro? 215 dibagi 10 piro? 21.500. 21.500 dibagi 4 piro? Genepno 6 juta. Berarti nek sampeyan inventorine toko ditambah cash flow-ne iku kok wis mencapai 215 juta, zakate ditokke 6 juta. Sithik napa kathah niku? Setahun.
setahun. 6 juta setahun. Berarti sakulane pira kuwi? 500.000. Sedinane pira kuwi? 18.000. Toko sakmono gedene bendina ngetokno pajak kok zakat 15.000 masa kok jek iman. Masa duit 215 juta ditokke 6 juta masa kaya jek iman. Berarti zakat niku sekedhik napa kata? 2,5% dari zakat dagang itu batasan bakhil. Kowe roh wong bakhil? Wong bakhil kuwi ngetokno zakate pas hitungane. Wong bakhil. Wis oke. Mpun ngertos carane nggih? Saurunge kaul segera dikeluarkan. Dadak bendina sampean nabung 500.000, 300.000, nabung 300.000, 200.000, 300.000, 200.000. Dagangane wis mbok zakati, rekeningmu dadak ana duit 300 juta. Ki rekening ki wajib dizakati napa mboten? Harta yang mengendap yang melebihi 1 nisab dan tidak dibelanjakan untuk keperluan ora tuku mobil, ora tuku barang, niku wajib dizakati. Beda nek wis mbok tukokno kalunge bojo, mbok tukokno mobil, mbok takokno ora apa-apa. Tapi sing mengendap iki kudu mbok zakati. Zakat kaule kapan? Wong mergawemu kawite tanggal 13 Maret, ya iki ditokno tanggal 13 Maret utawa saurunge. Kadang sakniki tiyang boten mergawene kapan ya wis ora ngerti. Ulane apa wis ora ngerti, pokok zakat lha kapan mbah nek wayah Ramadan tak amuk ngono wae. Kok senduk-senduki piye? Maksudmu piye? Sampeyan yo ngono modele. Nek wayah Ramadan ngono ya. Ya wis ora apa-apa. Haul dagangan kuwi ora zakat fitrah ji, beda ji. Haul dagangan kuwi ya daganganmu setahun kuwi kok. Tapi nek wis kadung iki jenenge minta maaf ya ngene iki lho. Pangapunten Nyai, wong kula niku jaman mergawe ya ora ngerti kapan kula mergawene, wong aku ya ora nyangka nek ape dadi wong sugih ngene. Wis tak kira mergawe nek nggo mangan wis cukup, dadak Gusti Allah gawe berkah nih. Lah kapan mulai niki mboten ngertos? Dibareng poso angsal, yo angsal, tapi sok tahun ngarep poso nek padakno tanggale. Aja mundur. Kudu dipadakno ngitunge haule pada waktu tanggalnya. Saged dipahami nggih? Pun. Atau sebelumnya. Kalau sebelumnya maksudnya pengeluarannya. Sebelum apa? Sebelum haul. Iya. Koko tak jelasno. Wis ana aja kesusu dhisik ta kowe. Ora mbok eling-eling susoni wong ae. Mendingan dhisik, mendingan sik. Wa fi zakatil fitri. Lan ing dalem zakat fitrah layu akhiru ora kena ngakhiraken sapa muzakiha ing zakatul fitri an yaumil fitri saking dinane Idul Fitri. Di dalam zakat fitrah tidak boleh mengakhirkan mengeluarkannya melewati hari Idul Fitri atau melewati sholat Idul Fitri. Jadi zakat fitrah dikeluarkan sebelum sholat Idul Fitri dilaksanakan. Wa yadkhululan mancing apa waktu wujubiha, waktu wajib zakat bihurubi syamsi kelawan surupe srengenge min akhiri Ramadana saking akhire dina Ramadan. Wa waktu takjiliha utai waktu nyepetaken zakat iku syahru Ramadana kawite ulan Ramadan kullahu yuskabiyane syahr. Wa man utawi sapane wong iku akhara ngakhiraken sapa man zakat amalihi ing zakat bandane man ma'at tamakuni sertane kongang ya aso mongko maksiat sapa man. Walam taskut lan ora gugur apa zakat anhu saking man bitalafi malihi kelawan rusake bandane man. Wa tamakunuhu utawi kongangan bimusadafatil mustahiqi kelawan iku bimusadafatil mustahiq kelawan nemu wong kang mustahiq.
Iki sing ditakono Kaji Ridho, wa takjilu zakati utawi nyepetaken zakat, ngegeaken zakat iku jaizatun wenang. Ngeten. Wonten zakat fitrah, wonten zakat mal. Zakat fitrah niku setahun ping pisan, yaiku nalikane masuk bulan Ramadan terakhir ketika sebelum dilaksanakan sholat Idul Fitri. Zakat fitrah niku wajibnya mulai kapan? Wajibnya mulai takbir maghrib, Allahu Akbar maghrib, pas niku kita sudah berkewajiban untuk mengeluarkan zakat fitrah. Zakat fitrah niku rong sok, sak sok niku pitung on, sakmut pitung on, sakmut pitung on. Nek rong sok niku kira-kira 2 kilo pitung on. Aja dipasno 2,5 kilo. Nek 2,5 kilo nek teng kitab Fathul Maqadir niku cek kurang pirang on ngoten. Penak digendhepno 3 kilo lho, penak. Kuwi kanggone wong luman sing medhit-medhit halah. Wong zakat fitrah lho 3 kilo lho sambat ora kaprah. Kita biasa ngaji ngeten iki bab salat ngene semangat. Mbahas zakat iki kaya lenger-lenger ngene yo. Ngene kok model. Urusan bondo donya iki modele gare ora semangat modele. Nek oleh semangat, nek kon ngetokno aras-arasen. Zakat fitrah. Berarti ketika kita mendengar takbir Idul Fitri, malam takbir Idul Fitri kita sudah kewajiban sampai akhir akan dilaksanakannya sholat Idul Fitri, wajib ngetokke zakat fitrah. Didhisike angsal. Mulai kapan? Berarti nek mulai maghrib hukumnya wajib, mulai awal Ramadan hukumnya sunnah. Contoh, mangke terawih kedua, berarti dik wau pun poso pertama. Utawa urung poso tapi dalu niki terawih. Tanggamu yatim, mboten gadah beras. Tanggamu rondo ora duwe beras. Rondo tuwek sampeyan aja mbayang rondo enom, rondo tuwek sampeyan modele pikirane kok reno-reno. Rondo tuwek ora duwe beras. Terus kondo lek niki damel sahur mboten enten lek mangke pun sahur kula mboten gadah beras. Nyuwun zakate. Nek menawa zakat fitrah ngoten niku cara sampeyan apik zakat fitrah bok tokno dina kuwi apa ngenteni malam riyaya? Ngenteni malam riyaya apa dinten niku? Iya, soale hakikate zakat niku nulungi tiyang sing sempit dadi lapang, sing boten dados gadah. Soale kula niku gadah enten tiyang niku ngenteni pangapunten. Nek dhisikke hukume sunah. Tapi nek ngenteni malam riyaya hukume wajib. Lah wajib karo sunah niku ganjarane kathah pundi? Wajib. Tapi tanggamu riyaya wis mati. Wong tanggamu rong mangan kok kurang-kurang dina kok ngenteni esuk malam riyaya wae. Iki padha karo wong sing nyumbang gendeng lho. Penggen kula niku enten tiyang nyumbang gendeng. Pak Yai nyumbang gendeng. Tapi kula paringi benjing Ramadan. Soale ganjarane tikel matikel. Lah padahal butuhku gendeng iki saiki. Waya udan-udanan iki lho, nang diganti gendenge. Lah kok ngenteni esuk poso. Ana wong kene pikirane model kapitalis kuwi. Diitung ganjarane modele. Pun berarti mulai awal Ramadan kita sudah boleh mengeluarkan zakat, hukumnya sunnah. Tapi ketika sudah masuk malam Idul Fitri, hukumnya menjadi apa? Wajib. Barang siapa yang mengakhirkan zakat hartanya padahal dia mampu mengeluarkannya saat haul, maka dia bermaksiat. Contoh, wong Kaji Ridho bukae travel umroh kaji niku Maret
ditokno riyaya, padahal riyaya wulan 5, berarti dhek maksiat 2 wulan. Maksiat 2 wulan. Siapa yang mengakhirkan zakat malnya padahal dia mampu saat haulnya masih ditunda, maka dalam waktu penundaan itu dia bermaksiat kepada Allah. Dadak ngeten. Misale ning wong mboten kaji ridho wis ora bangkrut neh, saiki wis sampe terus bangkit maneh. Wis ora bangkrut neh, Ci. Ana wong sugih. Lah iki bukamu kapan usaha iki? April. Tanggal piro? Tanggal 8. Dan tokno lho lek zakate? Iya. Eman tanggal 8 diitung. Kula niku nek malam 26 Ramadan. Niku ngitung salah satu zakate perusahaan teng Indonesia. Niku zakate niku enten sekitar pinten miliar nggih. 1 M iku zakate lho, ora duwe induke. Zakate niku 1, sekian M. Sing Ibnu Sabil niku diparingi pondok kula. Maksudnya sing kanggo musafir, bocah-bocah sing golek ilmu niku akhirnya kula damel nyangoni sing teng Mesir ketika berangkat setiap bulane niku dari situ. Niku 1,2 M. Bu umpama bojomu ngitung duit terus 1,2 M kon ngendumno mustahik. Kira-kira sampean piye? 1,2 M zakate lho kuwi. Piye? Eman apa? Eman perkara sampean ra tau roh duwike Ji. Iki duwite wis akeh, ya saleh. Dan iki zakat niku sak monten kathahe. Masyaallah. Lah ngoten niku dadak ditunda. Tanggal 8 randang ditok-tokno. Ditunda, ora sah suwe-suwe 2 wulan ditunda, bangkrut. Bandane misale entek, bangkrut. Maka ketika hartanya habis dan belum mengeluarkan walam taskut anhu bitalafi malihi, maka dengan rusak atau bangkrutnya harta ini tetap tidak menggugurkan kewajiban zakatnya. Kok ya Allah tenang. Wajib wong salahe ditunda wong dhewe wis mampu ora ndang ditokke anggete eman bareng 2 wulan kena banjir bandang apa-apane entek termasuk sing 1,2 M kuwi entek. Berarti zakat sing 1,2 M wajib dikeluarkan walaupun wis rusak. Mulane sing mampu-mampu nek wis wayahe ngetokno zakat ndang ditokno, tapi pertanyaane wis ene ngopo urung? OTW ya, wis enak OTW niku enak. Atau karena tidak maksiat, dia wajib mengeluarkan yang telah hilang walaupun tidak sebab maksiat. Contoh, misalnya teng Qatar, ada beberapa negara kados Qatar, Abu Dhabi niku tidak ada mustahiknya, Pak. Jadi sak negara gak ono mustahike. Bahkan enten kula nate maos enten siji negara dhuwit niku diguak-guakno dikek-kekno wong rane sing doyan. Saking kathahe dhuwit bingung nek nyimpen ning omah. Sampai enten sing dirajang dhuwit niku. Dirajang perkara apa? Ben omahe ora kebek. Dan itu semua orang. Dia tidak menemukan mustahik. Enggak mau ngawur ngidul sapa sing gelem nampa zakat, sapa gelem nampa zakat. Ora ono mustahik. Ora nemokno mustahik, moro-moro terjadi musibah, hartanya habis, maka tetap dia kewajiban mengeluarkan zakat ketika ada mustahiknya. Kudu dicatat utang kanggo zakat. Saking oleh banget-bangetaken syariat ing dalam bab napa? Zakat. Wa ta'jilu zakati jaizatun, mendahulukan zakat sebelum waktunya itu diperbolehkan. Contoh pertengahan Ramadan wis kentokno zakat fitrah nggih angsal, mengeluarkan zakat sebelum haulnya juga boleh. Aku buka usaha Desember, November zakatnya sudah dikeluarkan, boleh. Wa ta'jilu zakati jaizatun. Mungkin ada setunggal kali pertanyaan sak derenge syarat yang kedua dalam mengeluarkan zakat.
Untuk sekarang emas antam murni itu 3.150.000. $900 apa? Itu bukan emas mas, itu campurane sing kathah niku. Jadi begini, krus dalam nisab itu sesuai dengan harga emas 24 karat. Yang 900, 500, 400 emas ndolopo sak piturute kuwi emas yang tidak 24 karat. Nggih, nisab itu pakai 24 karat. Dan harganya itu setiap hari bisa berubah. Kula riyen ngitungke zakat niku nisabe 70 juta. Saat emas harganya berapa berarti? 70 juta wis diarani wong sugih. Soale harga emas saat itu paling banter ya pinter berarti nek 70 juta nek 1 juta. Ketika krus harga emas 24 karat 1 juta. Iku ya nek ngitung ya 70 juta. Tapi nek hari ini emas niku hargane pira? 3.150.000. Berarti ngitunge nisab wayah dina kuwi nisab emas regane pira? Lah mungkin 1 tahun lagi emas bisa 5 juta. Lah nek 5 juta sak gram berarti ping 70 berarti pira kuwi? 350 juta lagi diarani wong sugih. Sak nisab, sak ngisore miskin jan. Wah, iku tasjik iku bendang cepet oleh iku tasjik ngendelno. Wah, iku wis wajib. Sebenarnya boleh-boleh saja. Wong tidak ada aturan baku. Artinya tidak ada aturan baku, yang kita hitung itu emas 24 karat. Adapun sampean ku wong sing ihtiyat, wong sing hati-hati, halah wong zakat kok adan genteni sakmono cah wong duwe duit 100.000, wis emas tak hitung krus pira? 1,5 juta ora apa-apa, ya ora apa-apa. Itu tasjik ngendelno, aku sugih kok. Wajib kita muzaki bukan mustahik ngono wae. Aku jagane wong medhet-medhet kuwi lho maksudnya. Mulane tak hitungno kok aku mesti dibantah wong emas saiki 3 juta kok mbok hitung 1,5 juta ya ora iso. Tapi umpama kita ngitung 1,5 juta ya oleh-oleh wae. Wong iku tasjik kanggo ngendelno awake. Saged dipahami nggih? Pun kula lajengaken. Asane utawi kang kaping pindho. Iku Allah yang kula. Ini yang sekarang lagi diperdebatkan di Arab Saudi. Iku Allah yang kula yen to ora mindah sapa muzaki as-shadaqata ing sedekah zakat ila baladin maring negara akhara kang meneh fa inna ayunal masakini mongko sedune pira-pira peningale wong miskin fi kulli baldatin ing dalem saben-saben negara iku tamtad dadi dawa apa ayun ila amwaliha maring pira-pira bondo zakate ayun ila amwaliha maring pira-pira bondone sedekah utawa bondone zakat. Fa fin nakli mongko iku tetep ing dalem mindah tahyibun utawi nunakaken lidzununi maring pira-pira penyono. Fa in fa'ala mongko tamun nglakoni sapa men. Zarika ing mengkono-mengkono nakel ajza mongko nyukupi apa fi'luhu ing man fi qaulin ing dalem siji kaul. Walakinil khuruju tetapine utawi ngetokaken an syubhatil khilafi sangking serupane khilaf iku aula luwih utama. Nek ngono fal yukhrij mongko becik ngetokaken sapa muzaki zakata kulli malin ing zakate saben-saben bondo fitil kalbaldati ing dalem mengkono-mengkono negara. Sumala baksan ora ana bahaya iku mawujud ayu sarrifa yen to ngengokaken sapa muzaki ilal ghuraba maring pira-pira wong kang ngumbara fitil kalbaldati ing dalem mengkono-mengkono negara. Sing nomor kalih, setelah kita mengeluarkan zakat saat haulnya, sing nomor kalih inggih punika tidak memindahkan zakat ke daerah lain.
Dadi nek cara teng kitab Nasuhul Ibad, ganjarane zakat lan sedekah niku beda-beda. Sing paling apik diparingi zakat niku kerabat yang tidak menjadi tanggung jawab nafkahnya kita. Kalau diberikan kepada orang yang tanggung jawab nafkahnya tidak sah. Contoh, bapak ngekei anak, anak ngekei bapak. Karena apa? Nafkah bapak dan anak ini bapak tanggung jawabnya nafkahe anak, anak tanggung jawabnya nafkahe bapak. Utawa bude bule tapi sing tunggal saomah. Ini tidak boleh. Karena apa? Karena nafkahnya menjadi tanggung jawab. Yang terdekat tapi tidak menjadi tanggung jawab nafkahnya. Pak di Pak Le, sing omahe parek, sing mustahik niku diparingi ganjarane luwih apik tinimbang wong adoh sing ora kenal. Saged dipahami nggih? Berarti kerabat sing parek. Nomor loro, apa neh kerabat nek tangga? Wah, ganjarane 3. Siji, ngekei zakat kerabat. Nomor loro ngekei zakat wong Islam. Nomor 3 tangga. Oleh piro? 3. Sing nomor loro tangga tapi gak kerabat. Oleh loro, oleh ngekei zakat wong Islam karo sapa? Tangga. Utawa kerabat tapi ora tangga. Tangga niku melebihi 4 sing ora tangga melebihi 40 rumah niku wis ora tangga. Cara kene ya beda RT ngoten wis ora tangga. Rukun tetangga. Nah iku ngekei kerabat kono oleh loro, oleh ngekei dulur Islam, oleh kerabat tapi ora tangga. Lah ana wong memindahkan sedekah dan zakatnya ke tempat yang jauh. Niki mboten angsal. Soale napa jenenge wong tangga-tanggamu kanan kiri roh sampean sugih. Ngoten niku pikiran pertama mripate. Bendino didoi pajero lewat tanggaku numpak pajero. Bendino lewat karo anak bojone nenteng-nenteng blonjo didoi terus. Bareng ngandum zakat ora dikei. Nelongso napa mboten kira-kira? Didoi pameri omahe magrong-magrong kendaraane apik, mangane enak-enak, bareng dum-duman zakat, tanggane ora kecer. Iki kira-kira tanggane niku gregeten napa mboten? Secara basariah, aku ora ngulang elek, maksud secara basariah. Cara sampean dadi wong normal, dadi tanggane kerut-kerut napa mboten? Jawab jujur, kerut-kerut napa mboten? Kerut-kerut. Wong bendina roh pajerone, roh omahe apik, roh gawanane blonjone, wayah andum zakat kliwatan. Jiring, aku dadi wong sialok lele. Sial piye duwe tangga sugih rane sing eling. Iku jenenge tangga sial. Wis, itu naluri manusia. Makanya pangapunten. Setiap mata orang miskin itu tetap melihat hartanya. Nek wayah dum-duman mesti angsal. Dan ketika zakat itu dipindah, maka akan mengakibatkan zon-zon, suudzon sing elek, prasangka-prasangka sing elek, sing nyebabke wong niku gelo karo tangga. Padahal pangapunten estu sanget dawuh Kanjeng Nabi, sapa wong remehke tangga manistakhafa bil jiron khosirul manafi. Wong remehke tangga niku ngrusak manfaate tangga. Tangga niku sak elek-eleke, Pak, niku manfaate kathah. Umpama ana kobogan molat-molat ngoten niku sing nulungi dhisik dhewe pemadam kebakaran apa tangga? Tangga. Sing nulungi dhisik dhewe dulurmu Jakarta apa tangga? Tangga. Nek enten tiyang kapundhut ngoten niku sing duduk kuburan niku dulurmu Kalimantan apa tangga? Tangga. Nek jenengan gadah damel nyunatno anak, nikahno anak, ngono sing pegel, sing kesel, sing landang, sing rewang niku dulurmu Jakarta apa tangga? Tangga. Najan kadang dibedakno lah lho tangga ora tau sulaya. Nek tenggen kula dibedakno duka nek teng mriki. Nek enten tiyang gadah damel ngoten niku dibedakno.
Sing ayu-ayu kon penerima tamu. Terus sing elek-elek kon korah-korah ngoten niku. Teng mriki nggih ngoten. Lho. Sing ayu-ayu kon penerima tamu. Lah sing elek-elek kon korah-korah. Lho ngono ki tangga gelor apa mboten? Ora. Aku lho lek mbok tembung seneng kurah karuan lek ngono. Wis to aku korah-korah ra apa-apa, seneng aku ngono. Ora ngarah terus gawe konten. Sing korah-korah gawe video, halo guys. Iki wong wedok-wedok sing elek-elek, guys. Iki lho wong wedok sing korah-korah ki elek-elek, guys. Sing ayu-ayu penerima tamu kono lho, guys. Ngoten. Ora saking apike tangga. Lah ngono kok wayah zakat iki lho. Ndang ora dibagi. Wayah sedekah kok ora dibagi, kok bangeten men tangga. Mulane kula niku nate diceritani Mbah Pur. Mbah Pur niku santri kula awal sing wuta. Sakniki dadi kiai teng Bandung. Cerita. Enten gegeran teng kecamatan, Pak Yai. Gegeran apa, Mbah? Kobongan. Lah kok iso kobongan niku piye? Kula niku Pak Yai gadah tangga loro, padha-padha sugih. Sing sitok niku sugih tapi karo tangga niku perhatian, apik karo tangga. Nek bar tahlilan, bar duwe gawe ngoten niku ya tangga niku ya keceran ya ngekeki apa nek ngarani mie ayam sak mangkoke ngoten niku, soto sak mangkoke ngoten niku. Sugih kok ya ngekeki mangkok sak sotone, mie ayam sak mangkoke ngoten niku. Tapi nek mie ayam entek mangkoke bali. Sampeyan bayangno mosok kok mie ayam sak mangkoke. Ya nek ngeteri sak mangkoke, kok nek mie ayam entek mangkoke bali. Niku sing apian. Lah sing siji ya sugih, tapi nek karo tangga niku ya Allah, atine celo, atine ala. Nek tangga liwat ngono ndredeg, Pak. Tangga liwat, deg lho kok ndang duwe butuhan karo aku ngono mesti. Nek tanggane liwat ngono ya Allah, kok ndang utang aku. Pokoke nek tanggane liwat ku ndredegno wong. Akhirnya terus kondo bojone, Mas, eneng apa Dik? Aku nek petuk tangga kok ndredeg-ndredeg, Mas. Iki nek diterus-terusno kena jantung lemah, Mas aku. Lah piye to Dik, aku gawekno pager Mas sing dhuwur Mas, gawekno pager ben gak roh tangga. Digawekno pager dhuwur, cek kurang dhuwur dikeki beling ringah-ringah ngoten itu. Saking wedine nek ngrepethuk tangga. Lah, suatu saat Pak Yai, tangga loro niki padha-padha dicoba karo pangeran. Sing sugih tapi apik luman karo tangga senengane gawe mie ayam sak mangkoke dicoba jam 2:30 omahe kemalingan. Jenenge wong apik 2:30 ya wis salat. Krungu klotak-klotak apa didelok ning kamar dadak ana maling mlebu njukuk emas karo dhuweke. Wong jenenge wong spontan maling melayu. Tangga krungu. Kok ana krungu maling-maling? Ki kaya suarane tanggaku sing luman, sing senengane gawe mie ayam sak mangkoke ngono. Pelayon godak kecekel malinge, dhuwit ra sida ilang, emas ora sida ilang. Lah sing siji sugih dicoba karo pangeran, ape lunga rekreasi karo dulur-dulur dinteni ndang gage lali kompore mekan urung dipateni. Bareng teko nggon rekreasi, kompore niki mbeleduk, omah dikunci. Molat-molat lagi ning pawon tangga ape nulungi bingung ape mencolot dhuwur ning belinge yo. Wong pagere ning belinge yo bingung nek nulungi piye. Entek sak apa-apane. Entek sak apa-apane. Mulane jere wong Jawa biyen pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Pager tembok dikeki beling omahe entek, pager mangkok duweke balik. Pager mangkok niku luman Bu, kok sampean tumbas mangkok bukae pager ngono. Iki pager mangkok niku luman gak dijelasno repot. Pager mangkok niku napa? Luman. Lah, makane hikmahe tidak diperbolehkan mengalihkan zakat ke daerah yang lain. Saapi-apike wong niku ra kaya tanggane dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ada kaul yang memperbolehkan ketika melakukan itu. Ada pendapat tetap boleh, tetap hukumnya zakat sah. Tapi kita yang lebih baik jangan melakukan yang khilaful aula. Eneng sing luwih utama, lha opo kok nglakoni sing ora
utama. Ya sakniki yang dadi perdebatan adalah hadi dan haji. Bapak Ibu pangapunten, niki dadi masalah sak mangke. Soalnya itu beberapa ayat Al-Quran dan beberapa hadis dan iku kudu dibeleh neng Mekah. Tapi jamaah haji semakin banyak, dan kendaraan apa hewan kurban semakin banyak. Sak dalan iku wong beleh unta, beleh sapi, beleh wedhus, tapi daging melimpah ruah. Akhirnya Arab Saudi nggawe keputusan oleh dibeleh ning negarane dhewe. Niki sing ikhtiat meneng-meneng tetep beleh ning Mekah. Enak-enak no santri ning kono, enak-enak no sapa ning kono. Nek teng mriki nggih ngoten nggih, daging nggih luweh-luweh ngoten nggih. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek zakat ya luweh-luweh ngoten. Pas. Mosok kok eneng pas. Nek kurang yo iya. Pangapunten kula lajengaken. Summa la ba'sa ayyasrafa ilal ghuraba fitil kalbaldah. Tidak ada bahaya ketika kita memberikan zakat kepada orang yang mengembara. Ono wong adoh pas dolan runu diparingi zakat, boleh. Contoh kados santri. Ngen kula niku ada 85 kabupaten seluruh Indonesia. Niku rak wong adoh tok. Ngoten niku diparingi zakate wong mayang kawis angsal. Wong adoh pas wayah ning kuno. Pun kula lajengaken. Asali utawi kang kaping 3. Niki enten tentang memindahkan zakat niki. Enten pertanyaan? Wakeh teman. Kono. Nggih sing sepuh riyen. Boten yang rugi, tapi bukan dari hasil pertanian ataupun perdagangan ataupun pengusaha. Hasil proteksi atau itu zakat yang seperti nggih. Jadi ngeten. Ulama-ulama kontemporer hari ini selama itu milkutam itu apa? Harta milik sendiri, bukan milik orang lain. Terus mencapai nisab dan haul. Walaupun itu kasab, pekerjaannya tidak melalui perdagangan atau pertanian, termasuk kados kula ngeten niki profesi, Pak. Niki wajib dizakati. Zakate sami kali zakat tijarah, zakate sami kali zakat dagangan. Kados kula ngeten niki rak profesi. Orangnya jalan-jalan, pulangnya dapat uang. Ayo urip kok penak ngene ya Allah. Lah ya ora penak piye. Jalan-jalan dapat uang sing ngekei. Tapi jenengan tinggali kitab Nashaikhul Ibad. Ganjaran sing paling gede sedekah niku sedekah ning ngene wong sing nasrul ilmi, sing nyampekno ilmu. Niku ganjarane 900 derajat. Wah, akeh dhewe. Ora trimo 700 derajat, 900 derajat. Sedekah ning ngene wong nasrul ilmi. Ben sampean niku ora suudzon kalih kula. Soale saya usum gus-gusan dulu. Saiki sing lagi viral iku gus-gusan karo kiai-kiainan. Karo habib-habiban saiki. Gara-gara amplop saya dadi masalah. Ngeten, kula jelaske ayat Al-Qur'an riyen. Riyen Kanjeng Nabi niku sering ditamoni sahabat. Ya kaya sampean ngono kuwi, tokak takok. Takok hukum, takok perilaku, takok sunnah, takok tentang agama. Tapi orang mikir Kanjeng Nabi niku nggih gadah ahli sufah, santri-santri sing melarat-melarat kaya Abu Hurairah, santri-santri sing melarat kaya Abdullah bin Mas'ud, sing ketungkul sibuk ndereke Kanjeng Nabi. Teng niku dados tanggung gawabe Kanjeng Nabi sedaya. Enten pinten kathah sing disebut ahli sufah. Dahare nderek Kanjeng Nabi, napa-napane nderek Kanjeng Nabi. Sahabatmu tokak takok, ora mikir ahli sufah. Tapi Kanjeng Nabi ya apik. Kanjeng Nabi niku wong apian ora kaya kula. Kanjeng Nabi niku apian, yo gak kok terus mbok kae dipikir yo ora ngono.
Kanjeng Nabi tetap jawab. Kanjeng Nabi niku umi. Sampai Gusti Allah dhewe sing memperingatkan, aasfaktum an tuqaddimu baina yaday najwakum shadaqat. Apa kowe wedi melarat umpama saurunge takok urusan agama, mbok yo dhisikno sedekah ning ngene ashabus sufah kuwi, ngono lho. Ya saiki apa kowe wedi melarat umpama dolan ning gone kiai saurunge sowan nggawa apa-apa dhisik ngono lho. Ora paham sampean. Ngono saiki urusan amplop dadi masalah lho, greget ngomong. Ya. Wis paham ya? Wis. Kados kula ngeten niki zakat profesi, hukumnya wajib. Tetep wajib. Zakat profesi niku sama. Umpama kula duwe dhuwit 100 juta, sing kula tokno setahun berarti pira? 100 juta bagi 10 juta bagi 4 berarti 2,5 juta. Iku nek kula medhit 2,5 juta. Lah supaya gak medhit ya ditambahi 3 juta kan pantes. Dadi nggo ngilangi sifat medhite. Saged dipahami Pak nggih? Zakat profesi. Ajeng tanglet napa? Masalah zakat mengeluarkan tadi kan sebaiknya kan di lingkungannya. Nah itu ada satu kasus itu jika orang tersebut bekerja di tempat A, dapat waktu pas mau lebaran kembali ke kampung, nah itu mengeluarkannya kan tadi utamanya kan di lingkungan. Nah ini posisinya ini di kampung. Mergawene ning Kalimantan. Omahe Madiun. Kuwi zakate ning Kalimantan apa Madiun? Tak baleni. Ana wong Madiun kerjane ning Kalimantan, duwe saka Kalimantan. Tanggane ning Kalimantan. Tanggane ning Kalimantan apa Madiun? Lah iki zakate teng Kalimantan apa teng Madiun? Omahe Madiun mergawe teng Kalimantan. Nek wayah ya mudik terus ngetokno zakat. Lah zakate ning Madiun apa teng Kalimantan? Kok padha bingung ki piye to? Tiyang niku ana loro. Ana wong mustautin, ana wong mukim. Mustautin itu bertempat tinggal di situ, mustautin. Wong sing gugurno pangapunten. Salat Jumat niku mustautin. Kaya santri kula 85 kabupaten sak Indonesia. Niku statusé tenggen kula niku mukim. Tapi tidak mustautin. Umpama kula salat Jumat karo santri kula piyambak niku mboten sah. Soalnya nopo? Tidak ada yang mustautin. Sedangkan syaratnya sholat Jumat kudu mustautin, mereka hanya mukim tapi tidak mustautin. Berarti wong Madiun ki mustautin neng Madiun, mukim neng Kalimantan. Berarti sing darani tangga mukim apa tangga mustautin? Bingung. Aku ya bingung kok. Sing penak ngene Kak. Putaran Rabbul Mal atau Roksul Mal, putaran tijarah utawa mergawene iku zakate ning kono Kalimantan. Tapi aset sing wis nglumpuk zakate ning wis sing digawa ning Madiun iku kudu ning Madiun. Paham maksudnya? Soalnya termasuk mangke teng wingking hikmahnya zakat, asrornya zakat adalah putaran uang ini bisa berkembang. Lah nek goleke dhuwit ning Kalimantan bodom ning Madiun ning kono ora berputar. Paham? Berarti duit sing ning kono, putaran yang di sana, tijarah yang di sana iku yo ning kono, tapi sing wis dikirim ning kene rupa tabungane bojone, anune asete sing dizakati sing ning kene ya duit sing wis teko kene. Bisa dipahami nggih? Pun. Sing wingking tak sik pengin tanglet. Harta warisan apa wajib dizakati? Wah. Harta warisan. Iya. Ngeten Pak, sing wajib zakat iku ana 5.
Tak baleni. Sing wajib dizakati ini ana 5. Siji, ternak berupa apa? Unta, sapi, kambing, kerbau dan lain-lain, ternak. Nomor 2, pertanian yang berupa anggur, kurma atau yang lainnya. Yang ketiga, harta dagangan. Harta dagangan sing di kula sebut inventory karo apa? Putaran uang cash flow. Sing nomor 4, harta tambang. Harta tambang. Emas, perak. Ini bukan emas perhiasan. Emas perhiasan tidak wajib dizakati. Yang dizakati adalah emas celengan. Cara kene iku emas antam. Sing nomor 5, harta karun. 1/5 zakate harta karun itu. Lah harta warisan ki termasuk napa mboten? Karun. Enak muni. Harta warisan itu wajib dizakati, wajib, tapi nunggu setahun, nunggu nisab, nunggu syaratnya mencukupi. Tidak langsung seketika itu. Sampean sugih iku urung diarani sugih nek urung setahun, karena kaya itu karakter, tabiat. Ana wong saiki oleh 3 miliar, urung wajib zakat. Wong seminggu kas DAP melarat. Wong senengane judi online ae kok. Mulane sugih niku ngenteni haul, ngenteni apa? Setahun. Tapi sing apik ngetokno infake. Sing apik, Pak, ngetokno apa? Infake. Oleh warisan kok. Masa cah wong tuane mbok dibadal-badalno haji, dibadal-badalke umroh, dikei sedekah jariyah neng masjid sak piturute, terus sedekahi kanggo anak yatim, kanggo bapak sing wis ngekeki warisan. Iku apike. Tapi ora wajib. Tak jawab ora wajib, iya wong medhit. Wong medhit pikirane wajib to ora ngono ae lho. Aku jawab apike. Tapi ora wajib. Pun nggih kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap kita dapat uang dari itu, kemudian dikeluarkan zakatnya. Itu infak. Jadi aja, yang wajib namanya zakat, dikeluarkan setiap tahun setelah nisab dan haulnya, namanya apa? Zakat. Yang kedua ada namanya infak. Infak itu boleh harian, boleh mingguan, boleh daf'atan wahidah, boleh saat menerima uang. Kados kula ngeten iki, setiap angsal, misale dari 5 juta langsung kula potong 1,5 juta. Sing 250.000 kanggo guru TPQ, sing iki kanggo gaji sopir, sing iki kanggo bensin, sing iki kanggo apa maneh, iki kanggo pondok sak piturute, langsung potong 1,5 juta. Misale, itu infak, itu tidak menggugurkan zakat. Jadi katanya biar mempermudah nanti kamu itu kalau nanti ngitung itu malah bingung gitu. Itu infak. Tetap ketika haul kita wajib menghitung harta kita. Infak iki rungokno pengusaha tenan. Saya pengusaha sok dermawan, tapi moh ngelakoni kewajiban zakat. Jadi gini, masih kita setiap hari berinfak, masih kita setiap bulan bersedekah, berinfak, itu tidak menggugurkan zakat. Zakat itu wajib, infak dan sedekah itu hukumnya sunnah. Tak niati zakat, ben sumben aras ora iso ngitung kowe kangelan. Tidak ada alasan untuk itu. Apa yang kita keluarkan tanpa hitungan yang pasti, tanpa syarat yang pasti, itu namanya infak. Berapapun yang kamu keluarkan. Misal sampean duwe penghasilan 2 juta, masa ngetokno 2,5 juta, ora apa-apa infak. Ora apa, masa mbok tokno kabeh kaya Abu Bakar, ora apa-apa. Infak. Tapi tetap ketika di akhir tahun kita hitung ada nisabnya, ada haulnya, kita tetap wajib mengeluarkan zakat. Zakat dipahami nggih?
Sering ngeten iki pengusaha-pengusaha wangen-wangen sih. Alah aku badiku kira-kira sakmene tak tokno ini minangkani zakatku. Minangkani zakatku itu infak. Seorang pengusaha yang baik tetap setiap haul kudu dihitung bandane terus ditokno zakate, kecuali wis ngetokno ben mulan, wis ngetokno ben minggu tapi gak tau sak nisab, yo rasa zakat wong ora nisab kok. Sing ditokno apane? Wong ora sak nisab. Nggih. Kok gak hitung nih sing tak hitung apane wong sak nisab. Kita termasuk duafaul masakin. Ya Allah, saat niki emas muahal niki Masya Allah. Mulane kewajiban zakat itu betul-betul orang kaya. Pun kula lajengaken. Asalisu tae kang kaping 3 iku ayu fasira. Oh mboten. Iku ayyuk sima. Yen to bagekaken sapa muzaki malahu ing bandane muzaki bi adatil maujudina kelawan wilangane pira-pira kang wujud. Minalas nafi saking pira-pira golongan asamaniyati kang 8 fi baladi ing dalem negarane muzaki. Wa yujadulan den temu fi jami'il biladi ing dalem sakabehane negara sapa arbaatu asnafin 4 pira-pira golongan. Al fuqara urupane siji wong fakir, wal masakin lan pira-pira wong miskin, wal gharimun lan pira-pira wong kang kebelut utang, wal musafirun lan pira-pira wong kang musafir. Akni abna as-sabili yaiku pira-pira wong kang mlaku ing dalem dalane Allah. Walaisa lan ora ana iku alaihi ing atase muzaki apa atas wiatu gawe padha baina ahadisin fi ing dalem antarane ijen-ijene golongan. Sing nomor 3, kita sebagai muzaki membagi zakat harta kita dengan hitungan orang-orang yang ada dari jumlah 8 golongan. Yang menerima zakat itu ada 8 golongan. Satu siapa? Fakir. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wa ibnis sabili. Kok wis bar? Wal gharimuna fi innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Keliwatan sitok. Faridatan minallah. Pun ana 8. Siji fuqara, nomor 2 wong miskin, nomor 3 mu'alaf. Mu'alaf niku wong sing dilulutno atine, cara kene nek nyebut wong sing lagi mlebu agama Islam. Ana wong 5 tahun, kula niki mu'alaf Pak Yai. Lah nek mlebu Islam gak apa 5 tahun. 5 tahun kok aja mu'alaf wae. Sing nomor 4 wa firriqab, budak yang punya akad cicilan. Budak yang punya tanggung jawab akad cicilan, akad kitabah. Karo sayite aku bayari sakmene kowe kuwi iso merdeka. Saiki sakniki pun mboten enten. Wal gharim sing nomor pira wisan? 5. Gharim iku wong sing kebulet utang. Niki kathah napa mboten? Karek utangnya tinggu apa dhisik kok dibahas guri-guri. Sing nomor 6 sabilillah, orang-orang yang berperang di jalan Allah, orang-orang yang berjuang berperang di jalan Allah. Sing nomor 7 Ibnu Sabil. Ibnu Sabil itu orang-orang yang berpergian untuk mengembara di jalan Allah. Cara saiki gampangane yo santri sing mondok sing ngoten niku orang-orang yang berjalan menyusuri jalan untuk berjuang di jalan Allah. Kok kurang siji to Ji? Sabilillah sampun, Ibnu Sabil sampun, Riqab sampun, Gharim sampun, Mu'alaf sampun. Ketoke sing mbok hitung amil. Kuwi lho. Amil itu orang-orang yang digaji untuk menarik zakat tiap harinya. Jadi ono wong penggaweane narii zakat, narii infak tiap hari, dia digaji bulanan. Itu namanya amil. Lah nek sampeyan pendak Ramadan tok kuwi jenenge dudu amil. Kuwi panitia pengumpul zakat.
panitia pengumpul zakat tidak berhak menerima zakat wong dhewe mergawe wayah kuwi tok. Amil itu setiap hari selama 1 tahun digaji bulanan, itu amil. Lah nek wayah Ramadan tok kuwi diarani panitia pengumpul zakat. Panitia pengumpul zakat itu tidak berhak menerima zakat. DE hanya untuk tabarruk, untuk berbuat golek ganjaran ning nggone Gusti Allah. Pun kula lajengaken. Dan setiap daerah itu pasti ada 4 golongan. Carane ngitung zakat ngeten Bapak Ibu. Misale zakate jenengan piro pantese piro? Cara zaman zakat pantese piro? Setahun pantese piro? Wis kula hitungan 20 juta misalnya. Cara sampean duwe kekayaan sekitar 600 juta. Mbok zakati 20 juta saking lumanmu 10%. 20 juta iki terus mbok gagi sapa? Dibagi sinten mawon 20 juta nih? Fakir miskin terus. Menurut Imam Syafi'i harus paling sedikit 3 golongan. Jadi zakat 20 juta ki paling sithik kudu dibagi 3 golongan dari 8 golongan. Golek ana fakir, ana golongan dhewe. Fakir kuwi wong sing ora duwe penggawean pasti, ora cukup. Cara wong kene wong serabutan. Wong penggaweane serabutan ya ora cukup. Nggo nafkahi anak bojone kuwi jenenge wong fakir. Wong miskin wis duwe penggawean pasti, kuliah. Apa profesimu? Saya kuli. Nek Kaji Ridho, apa profesimu? Saya pegawai bank. Wah, bagian apa? Oh, saya bagian ngangsur. Wah, pegawai bank bagian ngangsur ya. Ora wajib zakat sih wong pegawai bank. Wong pegawai bank kok bagian apa? Ngangsur. Miskin itu punya pekerjaan tapi tidak mencukupi, itu miskin. Sing nomor 3, misal cara sing paling gampang, golek bocah sing mondok, sing merantau, sing mondok-mondok adoh, itu dia berhak menerima zakat. Utawa golek wong sing kebulet utang. Pokok tidak boleh kurang dari 3 golongan. Misalnya 20 juta sing 20 juta kekno fakir, sing 20 juta kekno miskin, sing 20 juta nggo ngekeki beasiswa bocah-bocah sing gelem metu dadi musafir golek ilmu. Iki nek dikelola apik ora ana wong kaliren, Pak. Ora ana wong terputus pendidikan. Nek zakate 20 juta. Umpama 20 juta sama, Pak. Dibagi 3 minimal wong 7,5 juta wong sitok, 7,5 juta, 7,5 juta dari 3 golongan. Jangan mengeluarkan zakat dalam 1 golongan. Miskin kabeh, fakir kabeh, ibnu sabil kabeh, mboten angsal. Harus paling sedikit berapa? 3 golongan. Katanya gak patek paham ngene modelnya. Tentang ini saged dipahami nggih? Nggih, pun kula lajengaken. Kan sekarang sudah ada panitia zakat. Kan lebih amannya di pentas sarukannya sih. Biar kita nggak pilih dulu. Maksudnya apa? Nggak lebih aman kata. Secara zahiriyah baik, tapi ada ruhaniyah antara muzaki dengan mustahik. Itu ada satu ruh yang ketika bertemu dengan orang yang mustahik itu tahu keadaannya, Pak. Ketika kita datang dan memberikan uang, ini Bu zakat mal kula 7,5 juta, niki kangge anak-anak sing anu jenengan termasuk ngeten, niki zakat kula jenengan tampi. Kita akan ada sesuatu rasa kepuasan batin yang di situ tidak dirasakan ketika kita pasrah. Wong sugih iku ya kudune sesekali sowan ning gone wong melarat supaya awake roh rasane dadi wong melarat. Iki dhek OKB lho.
orang kaya baru. Tadi beres. Koyok galak iki lho lagi. Orang kaya baru ki modele ngono kuwi. Wes pasrah lazis wae, oke beres yo beres. Tapi kamu tidak akan pernah merasakan kepuasan batin yang dirasakan orang-orang yang bertemu dan merasa berterima kasih. Kula niku maringi beasiswa. Kula kalih bojo kula niku maringi beasiswa. Total santri niku 17 sing dados tanggung jawab kula niku 17 santri. Sakniki tambah 5 berarti piro? Selikur. Tahun niki tambah 5 berarti selikur. Jadi selikur dalam oh ya rolikur. Anjan wong sugih anyaran ki wilingan modele. Hitung-hitungan ki interan ngono modele. Ini wis rapate inter dhek inter wae. Rolikur. 22 santri ini makan madrasah, sekolah, SPM, biaya pondok dan uang saku. Niku dadi tanggung jawab kula kalih bojo. Itu dari mana? Yuk kita alokasikan dari abna usabil ini. Dari duit sing zakat khusus kanggo ibnu sabil. Umpama nambah neh ya kuat, tapi masuknya gak zakat, tapi masuknya apa? Infak. Lah infak ki ndelok kekuatane awake. Mau kula tasih eling. Tahun 2008 kula niku lagi cara dadi kiai magang lagian. Cara urung jejeg tenanan. Ana bocah pingin mondok 4 santri. Pak Yai pingin mondok tapi terus terang nggih mboten gadah napa-napa, tiyang sepang nggih mboten saged mbandani, pokok bruk ning kene mangan derek jenengan, sekolah derek jenengan, mondok derek jenengan. Aku lenger. Lah wong aku ngingoni cangkem 3 cek kurang. Ya ana tambah 4 neh terus piye? Terus akhirnya kula nelpon Mas Kajian Warzaid. Mas, kenapa Kang? Eneng bocah pengen mondok 4 Mas. Tapi ra duwe biaya. Tak terorunu ngono piye? Aja Kang, aku yo cek kurang 2008 ning. Padha ra gableke tak kandhani kowe. Terus akhirnya kula pengajian teng Bluro ketemu kalih Pak Yai Mujayin. Bunyai Badrik ketika niku. Dereng gadah santri. Tapi duwe bondo donya. Kula ceritani, kan ngriki mawon kleresan kula rumate, kula ulangi ngaji, kula biayanine. Lah, kenapa para kiai kok saged? Lah iku ya saka harta profesi dikumpulkan sing sebagian 1/3 atau 1/4 dari khusus kanggo bocah-bocah sing mengembara, sing kanggo golek ilmu. Makanya zakat iku paling sithik kudu dibagi 3 golongan. Ora 3 wong lho, 3 wong karo 3 golongan iki beda lho nggih. Wis kula lajengaken. Sirru kauni zakati. Utawi iki iku nerangaken rahasiane anane zakat iku mimabanil islami setengah sanggeng pira-pira jejenengane Islam. Rahasia kenapa zakat itu termasuk salah satu bangunan daripada Islam. Fidarika iku tetep ing dalam mengkono-mengkono sir ma'ani utawi piro-piro arti. Al awal utawi kang awal iku anna talaffuz sedune ngucapaken bi kalimatai syahadah kelawan kalimah lorone syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah iku iltizamun netepaken li tauhid maring tauhid wa syahadatin lan nyekseni bi ifradil ma'budi kelawan ijene zat kang den sembah. Wa syartu tamamil wafa'i utawi syarat sempurnane nughoni bihi kelawan iltizam iku Allah ya beko yen to ora tetep al muwahhida ing wong kang nyuwijekaken apa mahbubun zat kang den senengi siwal wahidi sakliyane zat kang siji al fardi kang ijen. Fa innal mahabbata mongko sedune demen iku latak balu orang rimo apa mahabbah orang rimo asyir kata ing sekutonan. Wa tauhidu utawi tauhid bilisani iku qalilul jadwa sithike manfaat. Wa innama yumtahanu lan angbesne den coba bihi kelawan tauhid apa darajatul hubbi derajate seneng
bima faraqatil mahbubi kelawan misai barang kang den senengi. Wal amwalu utawi pira-pira bondo iku mahbubatun barang kang den senengi indal khalaiki mungguh pira-pira makhluk li annaha krana stuhune amwal iku alatu tamattuihim alat kanggo seneng-senenge khalaik bid dunya kelawan dunia. Rahasia kenapa zakat menjadi salah satu bagian dari bangunan agama Islam. Pertama, rahasianya adalah ketika kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kita bersaksi bahwa kita menyembah Allah yang satu, tidak ada Tuhan selain Allah. Nek kita nyembah namung Allah sarasan, berarti kita mencintai Allah secara totalitas, meninggalkan cinta-cinta yang lain selain Allah. Makanya cinta dalam tauhid itu berarti tidak menerima kesyirikan. Sing disenengi namung Allah sarasan. Lah sing garai kita seneng ning Allah niku ra krasa. Niku ana jenenge barang-barang sing mahjub. Barang-barang sing dialing-alingi saka Allah. Apa kuwi? Wong sing senengi ning liyane Allah luwih gede, dia terhijab dari Allah. Lah rata-rata wong sing paling seneng ning alam donya niku seneng bondo. Lah nek kowe wis wani syahadat, kowe wani ikrar nyembah Allah, nyenengi Allah, luwih seneng ndi? Senengmu bondo karo Allah. Mulane dicoba, nek kowe seneng Allah, keluarkan hartamu untuk Allah. Gelem apa ora kowe? Nek kowe gelem berarti kowe wis mestekno nek kowe iku senengmu ning Allah luwih gedhe tinimbang seneng ning bondo donya. Niki rahasiane. Dan orang yang mencintai semakin dia berpisah itu dia semakin menderita. Wong seneng kok. Sampeyan seneng bojo, pisah karo bojo, menderita napa mboten? Menderita. Sampeyan seneng bondo donya napa mboten? Seneng. Nek kelangan bondo donya, menderita napa mboten? Lah iki dilatih karo Allah. Bondo ku ya seneng, tapi ya aja seneng nemen-nemen. Carane piye? Ma indakum yang fadwa ma indallahi baq. Apa yang engkau persembahkan untuk Allah itu akan abadi, dan apa yang engkau simpan untuk dirimu sendiri itu akan sirna. Makanya terus ono undang-undang nek kue wani syahadat ya kudu wani ngetokno bondo pisah karo bondo demi syahadatmu. Lah ngetokno bondo demi syahadat kuwi jenenge apa? Zakat. Bapak Ibu pangapunten, zakat niku nek gak wong iman ora iso ngetokno. Abot. Apa nek wong tani? Saiki wong tani kabare muk nganyarno dhuwit. Nandur bandane yo akeh, bareng panen ora patek oleh, ngono jek kewajiban zakat. Kula ditangleti tiyang penggaweane nandur kangkung. Nandur kangkung niku pirang-pirang hektar. Soalnya nyetoki supermarket teng Malang, nyetoki supermarket teng Surabaya. Kangkung niku lho kangkung bayem, penggaweane kangkung karo bayem. Terusnya ngeten, yang wajib zakat itu rakut, makanan pokok, nandur jagung, nandur pari, wajib zakat, itu makanan pokok. Wong kangkung kok apa iso kangkung jadi makanan pokok? Berarti tidak wajib. Ini wong medit, jelas wong medit iki jasa wong medit. Wong medit iki, pikiran model ngono iki wong medit. Wis sok mben nek gak ngetokno zakat ya ora apa-apa, tapi kowe sok mben gak klebu neraka. Tapi dilebokno drume dilebokno neraka. Sing lebokno neraka sapa? Wong kowe mau mlebu drum kok. Lah drume panggoke neng neraka ya model. Orang-orang yang punya sawit itu gak makanan pokok. Tapi penghasilannya sawit karo pari kathah pundi? Sawit. Lah mosok pari wajib zakat tok sawit ora wajib zakat.
Lah akhirnya petani-petani sawit tak kandhani, zakat. Lah zakat ngitungi pripun? Anggepen dagangan. Zakat diitung kaya zakate bondo dagangan. Kangkung nggih ngoten, kuwi dodolan kangkung, Kang. Pancen tanduranmu kangkung tapi kangkungmu dodol. Mulane saka hasil kok dijumlah terus ditokno zakate. Mulane sing pari kok ditanduri pari ora metu 7 kintal, tandurno kangkung cepet sugih. Nek sing duwe ya sawahku sak uplik mesti tak tanduri kangkung aja. Dan jajal sugih. Sakniki petani kangkung luweh cepet sugih tinimbang petani pari. Tapi nek nandur kangkung kabeh ya lara. Ora nek sing nandur pari kangkung kabeh. Lah terus sing mangan beras nek golek neng ndi? Saged dipahami nggih. Dadi zakat itu ujian iman kita. Sakpiro senengmu ning Allah diuji, sakpiro kowe wani ngetokno bandamu. Diuji senengmu ning bondo. Soale pangapunten. Kula jenengan nyenengi Allah niku ora Masya Allah. Ora pati ketok tapi krasa. Tapi nek seneng bondo niku Masya Allah. Misal Ji ana WA klunting jenengan Pak Kaji Ridho ndi omahe bagi jenengan Kaji Ridho bagi nggih. Alhamdulillah niki enten tiyang ingkang sakho ingkang luman maringi kabar kula duweke dipasrahne kula jenengan diparingi hadiah Pajero kalih anyar-anyar. Kira-kira sing mbok lakoni pertama apa? Oh kaget ya. Kaget bunga apa susah? Oh bunga. Tapi sebelum menerima Pajero 2 ini transfer dulu kira-kira 50 juta untuk bayar pajaknya. Mulai penipuan. Misal tenanan Pajero loro. Iku wong iso ngrasakno bunga. Iso ngrasakno seneng. Pancen bondo donya iku nggawa ning kesenengan. Tapi iman karo Allah niku nggawa ning kebahagiaan. Seneng karo bahagia itu dua hal yang berbeda. Nek bahagia itu tidak dibatasi hududul fisik, hududul ajsam, batasan-batasan fisik. Tapi nek seneng iku ana wujude Pajero, ana wujude nggih. Jenengan karo bojo niku bahagia apa seneng? Aku ora ngandel nek kowe seneng. Nek seneng ora ngandel aku. Mulane tak titeni kok ning restoran sing bayari sing lanang kuwi cek pacaran ya kuwi. Tapi nek sing bayari sing wedok bojone. Numpak motor kok ngerakut ngene pacaran. Tapi nek demek pupune saitik ngene bojone. Soale apa? Bojo niku nggawa bahagia. Lah jenenge bahagia kadang ora patek nyenengno yo lumrah wong bahagia kuwi panggoke ning ati. Tapi nek fisik iku nggawa seneng. Mulane imanmu sing nggawa bahagia saadatud darain, kebahagiaan dunia dan akhirat diuji kesenenganmu karo donya. Kowe milih seneng apa bahagia? Nek milih bahagia zakat. Tapi nek milih seneng genggemo rasa zakat, uripmu seneng tapi ora bahagia. Lah seneng karo bahagia itu terep enak ndi to? Bahagia. Karena seneng itu butuh fisik. Tapi nek bahagia ora butuh fisik. Sampai bojomu mati lho, nek kowe jek bahagia karo bojomu, jek krasa. Jek didongakno, jek dikirimi Fatihah, jek eneng iltizam nyembung karo bojo. Iku bahagia, tidak butuh apa? Fisik. Perkara sing dirasake niku ruh. Lah kula jenengan teng akhirat benjing niku sing dirasakno kenikmatan ingkang bangsa ruhani. Wis, pun ya zakat ya. Sing wis wajib ya tetep apa? Zakat. Sing urung wajib tetep apa? OTW. Ya infak dhisik cicil kok. Ana wong medhit niku magrur. Wong aku urung wajib zakat kok.
infak ora gelem, sedekah ya ora gelem, ngenteni apa? Zakat ngenteni wajib dhisik, aja ngono, aja ngono. Nek kita ngenteni wajib zakat yo nek awake kegolong wong sugih terus iso zakat. Lah nek ora, makane sing urung wajib zakat ya OTW tokno saiki infak karo apa? Sedekah. Pun wa bisa babi halan kelawan sebabe amwal. Yakni sunah padha rumangsa aring-aringan seneng-senengan sapa khalaik bihadzal alami ing dalam ikilah alam. Wayang firunan padha melayu sapa khalaik sengit anil mauti saking mati. Ma'an nafihi serta nestune iku tetep ing dalem maut liko al mahbubi ana tetemu zat kang den senengi. Akhire fam tuhinu mongko dicoba sapa khalaik bitas dikit dakwahum kelawan beneri pengakuane khalaik fil mahbubi ing dalem zat kang den senengi. Wastunzalu lan amrih den turunaken sapa khalaik anil amwali saking bondo alladzi huwa kan utai mal iku mauqufuhum gonten lerenakene khalaik wa didzalika lan kono are mengkono-mengkono yumtahanu qala dawu sapa Allah taala innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sebab bondo donya kuwi nyebabno wong niku seneng enak-enakan ning alam donya sampai lali mati, sampai gedeng mati. Padahal kematian itu adalah jalan yang paling mudah untuk bertemu zat yang dicintai, yaitu Allah. Jadi tandane ngeten, wong nek duwe iman niku mati ya biasa, urip ya biasa. Urip sing disembah Allah, sok ben mati ya ketemu Allah ya biasa. Tapi wong nek seneng donya niku seneng enak-enakan ning donya, lali mati, wedi mati, lumayu saka mati. Padahal mati niku ketemu karo zat sing disenengi. Lah nek kowe ngaku maca syahadat seneng karo Allah, lha apa kowe iman bondomu mbok nggo ngetokno zakat? Ngoten. Makane terus Gusti Allah njaluk nek kowe ikrar nyenengi Allah, ngaku nyenengi Allah sing mbok senengi, jajal tokno bondomu supaya bondomu mbok serahno Gusti Allah. Makane terus Gusti Allah dawuh innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah wallahu a'lam bisawab. Niki sampun jam 3. Nggih, leres jam 3 nggih. Iki pun mlebet kafana bihadza ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.